Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin abtahirin gammin fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasaratan biiznillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa man ahsanu kawlam mimman da'a ilallah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Wa qala aidan man taraka waladuhu jahil kullu dhanbun 'amilahu 'alayhi amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum barasatul anbiya. Yang saya ta'zimi, yang saya hormati, ingkang satuhu kina bekten ngersanipun Romo Kiai Muhammad Sururi, ngarsanipun Romo Kiai Muhammad Ansori, ngarsanipun para kiai ingkang satuhu kinebekten. Kula wong bodho, Mbah. Kula wong bodho. Ning kula mboten butuh wong pinter. Kula butuhe wong mudeng. Ngaji sing penting mudeng. Pinter-pinteran nggo ngapan nekur nggo debat tok isine. Ingkang tansah kula hormati ngersanipun para kiai ingkang satu kinebekten luhuring budi ingkang tansah kula ta'zimi. Ingkang tansah kula mulyakaken ngersanipun jajaran panitia Pak Agus sedaya panitianipun. Ngersanipun Bapa Tri Budi Wahono selaku kepala desa Banjarsari Ambal Kebumen. Ingkang tansah kula hormati sedaya ranting Dewan Suriah Mustasyar Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPBNU ingkang tansah kula mulyakaken, kula hormati, kula tresnani. Lan sedaya warga masyarakat Banjarsari sakukuban wonten ing Ambal Kebumen ingkang tansah kula mulyakaken. Hadirin hadira rahimakumullah. Allahumma marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala min qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil qiyamah kelak. Allahumma diniati ngaji ning nek perkara ngaji aku mau full tangleti kali Pak Kyai Sururi ampun kali ulin ngaji tentang agama takone karo Rama Kyai Ramake nang Banjarsari nahwu sorof takone karo Rama Kyai ampun kali kula. Kula bocah bodho, kula mung ngelingaken mawon tentang perjuangan dakwah Sunan Kalijogo. Wong bodho pancen ulin bodho, wong goblok pancen ulin goblok.
tapi anane kulo mumpung kulo isurip nang alam dunya, mumpung kulo isurip nang alam dunya, mugo-mugo uripe sing manfaat Allahumma, diniati nyeneng nawong akeh Allahumma. Kanti sholawat salam mugo kasariro kajiwongko lan lumeber dateng poro sahabat keluarga lan kulon jenengan selaku umat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Kita termasuk golongan wong sing beja, masyarakat Banjarsari adalah wong sing beja dunia, beja akhirat. Allahumma. Imam Ghazali dawuh tuba liman hudiya ilal Islam wa kana aishuhu kafafan wa qana abihi. Beja teman masyarakat Banjarsari, beja teman masyarakat Ambal Kebumen, masyarakat Banjarsari sing ditetepaken iman Islam kali Allah, sehingga masyarakat Banjarsari atine ngambah agama nang ati, wujude agama Islam. Islam itu apa? I ingin eslamat elaksanakan ajaran Muhammad. Ajaran utama Kanjeng Rasul adalah oleh-oleh anggenipun Isra wal Mi'raj. Islam I ingin eslamat elaksanakan ajaran Muhammad. I Isa es subuh el luhur asar maghrib. Salate dilakoni mantep ngambah agomo Islam. Soale kenang apa kula wani ngomong masyarakat Banjarsari wong sing beja, sebabe kita itu terpaut adoh karo Kanjeng Nabi. Mulane kenang apa gawe Rajaban, kenang apa gawe Muludan, kenang apa gawe Muharraman, kenang apa gawe Isra Mi'raj dan sebagainya, dalam rangka nyambung setrum mahabbah kita kalian Kanjeng Nabi. Soalnya nek orang anak acara seperti ini pedot mahabbahe mung gara-gara dolanan lato-lato. Pedot tresnane mung perkara dangdutan. Pedot tresnane mung gara-gara euforia tahun baru, sehingga ketilep dengan acara-acara dunia, bukan urusane karo akhirat. Maka pentingnya saben bulan tahun ing bulan mulut Rabiul Awal mulutan, saben bulan Rajab acarane Isra wal Mi'raj, saben bulan Sura acarane Muharraman pengeten hijrahe Kanjeng Nabi dari Mekah sampai Madinah, hijrahe Kanjeng Nabi. Isra Mi'raj dari mana? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, Mekah sampai Palestina, sing jarake ewon-ewon kilometer. Mulane kula matur masyarakat Banjarsari hebat. Saya mantep. Kita semua panjenengan sedaya para minulya, panjenengan adalah wong sing mulya dunyane, mulya akhir. Soale kita itu jauh dari Nabi, jaraknya antara Ambal sampai Mekah itu ngelewati bukit gunung laut segara, ngelewati gunung gede nih kayak kaya ambane selat Sunda, kayak kaya ambane antara batas negara sing adoe gede nih ambane kayak kaya adoe karo Kanjeng Nabi ora puluhan tahun, tapi ewon-ewonan tahun, 1400 tahun yang lalu kita tuh karo Kanjeng Nabi 9 jam naik pesawat terbang atuwe kaya ngopo, wulan-wulan numpak kapal laut atuwe kaya ngapa. Tapi kula matur ternyata hebat masyarakat Banjarsari yang katanya jauh dari Nabi, tapi kebagen rahmate Gusti Allah, kebagen hidayah saking Gusti Allah. Ada yang hadir di sini sing dadi ponakane Nabi? Mboten nonton. Ana sing dadi putune Nabi? Ora ana, paling pol putune Kanjeng Pardi.
udu sapa-sapa nenab nabi ponakan ya ora putune ya babar blas tanggane ya pamaning udu sapa-sapa nabi hidup kita dengan Kanjeng Nabi ewon-ewonan tahun yang lalu ora terima tusan puluhan tapi 1400 tahun yang lalu bersama Kanjeng Nabi aduwe kaya ngopo coba. Tapi jere Imam Ghazali wong sing becak sing kepriwe adoh saka nabi tapi kebagian hidayah dari Allah ora kabeh lho Pak. Ora kabeh wong iki kebagian hidayah Allah walaupun putrane nabi sekalian. Sopo Kan'an putrane Nabi Nuh alaihi salam. Istri Nabi Lut alaihi salam. Istri Nabi Nuh alaihi salam. Garwane Nabi tapi atine mati, atos atine nganti matine ora didodok karo Gusti Allah. Paman Nabi melihat lahirnya Nabi. Siapa? Satu paman Nabi yang namanya Amr bin Hisham terkenal Abu Jahal. Abu Jahal itu nama panggilan, bapaknya kebodohan, bapak kebodohan. Dia Abu Jahal. Kaya dene Joko Tingkir. Joko Tingkir itu nama panggilan. Mulanya wingi kalau ditanya, Mas Ulin saya mau tanya, iya. Apa pendapat panjenengan tentang lagu Joko Tingkir ngombe dawet? Joko Tingkir itu nama panggilan. Dawet itu makanan halal, enak, bergizi, tinggal lep, murah, enak. Tidak ada masalah kecuali Joko Tingkir ngombe ciu lah baru masalah. Baru masalah. Ini penghinaan, tapi nek ngombe dawet tidak masalah. Cuma yang jadi masalah adalah ketidaktahuan membuat lagu itu dadi koyo-koyo ngece. Bukan penghinaan ora, menghina ya babar blas, ngece ya ora. Cuma karena ketidaktahuan kita dengan sosok siapa Joko Tingkir, siapa walaupun nama panggilan, itu kan nama panggilan. Joko Tingkir nama aslinya Mas Karebet. Mas Karebet ketika njabat Ratu Pajang namanya Sultan Hadiwijoyo. Nama panggilannya Joko Tingkir. Ya kaya sunan-sunan, semua sunan itu nama panggilan. Sunan Geseng, nama aslinya Mbah Cokrojoyo. Sunan Kalijogo, Raden Mas Sahid. Siapa lagi? Sunan Bonang, nama aslinya Sayyid Makhtum Ibrahim. Sunan Ngampel, nama aslinya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat. Sunan Gunung Jati, Cirebon Syarif Hidayatullah. Termasuk Ulin. Ulin ini juga nama panggilan. Asli nih kulu anak Michael. Menten bergenggeng. Nama panggilan. Cuma kan begini yang menjadikan kayong ora pantas, menjadikan ora pantas adalah nama tokoh gola gutolanan penghinaan bukan bukan penghinaan. Dicaci maki ora, hina ora, merendahkan boten. Karena kita ketahuan ketika yang nopo kurang pantas itu saja, bukan penghinaan tapi kurang pantas ketika nama tokoh dijadikan lagu dolanan. Orang menghormati bukan bukan menghina mboten, itu bukan menghina seseorang tapi kurang pantas. Kita wong Jawa, kita itu piyai ambal penuh dengan subasita unggah-ungguh tata krama lho Pak. Kita tuh wong sing ngerti unggah-ungguh. Wong sing ngerti subasita, ngerti tata krama, pintere kaya ngapa? Akhlake kurang, al akhlak fauqal ilmi. Akhlak di atas ilmu. Ilmu penting banget, ing penting. Wong Kanjeng Nabi dawuh, "Man aradat dunya fa'alihi bil ilmi." Mulian nang ambal ya cekelan ilmu, gawe sate ambal ya ana ilmune. Ya? Gawe apa-apa nang ambal ya ana ilmune, bikin masjid ben kira-kira ora doyong. Enggane doyong tengen di sanggane kang kiri. Ya dadi niki kiye. Mulane ana ilmune, cor-corane atau se kepriwe, sakane kepriwe. Ilmune ada ilmu arsitek dan bangunan. Sound system min moni suarane gandeng. Ya ana ilmune. Semuanya man aradad dunya, mulia nang dunya cekelan ilmu. Man aradal akhirah cekelan ilmu, mulia nang akhirat cekelan ilmu. Faman aradahuma fa'alaihi bil ilmi, mulia loro-lorone dunya akhirat cekelan karo ilmu. Apa-apa cekelan ilmu. Tangan ana ilmune bisa nggulung jagat. Contone bab dokter, contone DPR, contone presiden, modal pulpen eret-eret-eret-eret cret gulung jagat dengan tangannya, dengan ilmune.
dadi pejabat ya cekelan ilmu, dadi montir ya cekelan ilmu, tangane ana ilmune, dokter apalagi. Kenang apa ulin kalau dokter esih diguguh kesehatan niku lun jenengan daripada ulin diguguh dokter, mergane dokter tangane ana ilmune, nyongren ana ilmune. Mulane perkara kesehatan ibu pasrana maring dokter. Pak dokter, napa Bu? Nyong arep periksa. Periksa. Nang apa sih nyong wingi udan-udanan greges. Greges yang ngene jagongkok. Tulis namanya siapa? Nama saya Pak Dokter Izza Sulastri. Sulastri Mariyati saya. Namanya siapa? Siti. Siti. Umur berapa? 50. 50 temenan punjul selawe. 75. 75. Apa sih yang terasa Bu? Greges. Nang apa sih? Wingi udan-udanan kondangan kudanan. Iya. Bun, di ibune rebahan nang ruang periksa. Sep. Ya. Dokternya nganggo kae sing nang kuping. Apa jenenge? Headset apa jenenge lho? Apa? Apa? Stetoskop kuping. Ge, lesing bundere kan gedene semene ge. Dala dut. Ge sing normal. Dut normal. Angger sing anu calon dalang. Hah? Dokter manut. Nyatane ibune siap, Pak Dokter sehat. Ya, jantunge sehat, Pak Dokter. Ge suntik apa? Suntik, Pak Dokter. Suntik. Ibune kemurep. Sep. Langsung jauh jarum suntik buka sidik. Yang rencana kene ya anak jose kayak gue. Buka sidik. Wes oke. PTG ini bujang kudu jososan. Jos. Siap. Dokter siji ngenyuk dada bayaran. Loro dokter ngenyuk bokong bayaran. Siki jajal ulin ngenyuk bokong. Janjur digebuki wong saya retek. Iya. Kenapa bedane mung siji? Dokter tangane ana ilmune, nyong ora ana ilmune. Gina apa nggih? Mulane napa ilmu pentinge banget ing penting kabeh ana ilmune. Semua kita butuh ilmu. Ilmune carane masak. Oh, gawe sayur asem. Men kaya mandan pedes-pedes gimana gitu. Sogi apa? Gawe sayur bening, campuri semen. Semuanya ada ilmunya. Masakan ana ilmune, adzan ana ilmune, semuanya speaker kape masang setrum men ora konslet. Ana ilmune, ilmu banget yang penting dunia recekelan ilmu. Ternyata lebih dari ilmu adalah etika, unggah-ungguh, adab al-akhlak fauqal ilmi, tata krama unggah ungguh subasita, posisinya di atas ilmu. Mung terima pinter, setan juga pinter. Mung terima hebat, iblis juga hebat. Mung terima dikdaya, iblis juga dikdaya. Mung terima mulia, iblis tau nang suarga, menungsa belum pernah masuk surga kecuali Nabi Adam dan Siti Hawa. Tapi kita angen-angen ngimpi ketemu surga bebabar blas, iblis sudah pernah masuk surga. Tadi panglima nih malaikat Azazil, Azza yang dimuliakan il Gusti Allah. Gara-gara dosane siji sombong, duna kang surga nang alam dunya dijenengi iblis. Iblis artine pembangkang. Mergane ora manut dawuhe Gusti niku. Joko tingkir. Ombe dawet maning. Joko tingkir itu nama asli. Kan nama aslinya Mas Ka Rebet. Pertanyaan apa? Apakah menghina? Mboten, cuma ora patut, ora pantes, ora luwes, ora kewes. Nek nama tokoh Nusantara disandingkan dengan lagu dolanan, kecuali nama tokoh untuk menyanjung, oke. Lagu Ibu Kita Kartini dinggo untuk menyanjung. Oh, kenal Ibu Kartini siapa?
Ibu kita Kartini, putri sejati, oh iya, putri Indonesia harum mengenang ibu kita Kartini, Raden Ajeng Kartini, pejuang emansipasi wanita. PB Diponegoro, maksudnya PB Sudirman, Panglima Besar Jenderal Sudirman dikenang. Oke, lagune ana dewek. Kemudian siapa? Joko Tingkir. Joko Tingkir ngomong Dawet, boleh, boleh wong Dawet enak, cuma ora pantas mulane dilurusna. Aja maning Joko Tingkir ngomong Dawet, tapi gua mengenang beliau. Joko Tingkir wali Jawa, muridin jeng Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nuswantara, yo dadi wali yo dadi raja, yo dadi wali yo dadi raja. Sareng Joko Tingkir wali Jawa, muridin jeng Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nuswantara, yo dadi wali yo dadi raja, yo dadi wali yo dadi raja. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan, waghfir lana dhunubana, waghfir lana dhunubana. Salatullah salamullah ala salatullah salamullah ala Yasin, ala Yasin habibillah, bitulikur Rajab Nabi Muhammad, melambah dalu koyo kilat, Allah paring iku mu'jizat, diderekne Jibril malaikat, diderekne Jibril malaikat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan, wa ghfir lana dhunubana, wa ghfir lana dhunubana. Warkutara gambare wayang Gatot Kaca iso mabur, dadi menungso aja lali sembahyang, kersane makmur nganti alam kubur, kersane makmur nganti alam kubur. Lir-ilir, lir-ilir, tandure waso milir, tak ijo raya-raya, tak sanggup pengantin anyar. Bocah angon, peneno blimbing gowe, lonyo-lonyo peneno kanggo mbaso, toto tiro kanggo mbaso, Toto tiro umitir bedal ing pinggir, tonto mono jelumetono kanggo sepo mengko, kanggo sepo mengko sore mumpung padang, mumpung jember yo sore. Surah Hore, salatullah salamullah ala bahya rasulillah, salatullah salamullah
ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong sing bejak contone masyarakat Ambal, khususe masyarakat Banjar. Mergane kita jauh dari Nabi, paman Nabi Amr bin Hisam Abu Jahal. Paman Nabi melihat lahirnya Nabi, mendengarkan pangantikan Nabi, peruh mukjizat langsung dari Nabi, tapi nyatane nganti matine Abu Jahal, matine atine dalam keadaan atos, kafir dalam keadaan kafir, matine sinten Abu Jahal. Nomor 2 ada yang namanya Abdul Uzza bin Abdul Muthalib. Siapa itu? Yaitu Abu Lahab. Abu Lahab paman Nabi, tapi nganti matine Abu Lahab, nganti matine paman Nabi yang namanya Abu Lahab serta istrinya mati dalam keadaan kafir, bahkan diabadikan dalam Al-Qur'an dengan nama surah Al-Lahab, api yang bergejolak dadi pangane naroko jahanam. Dan istrinya yang namanya Ummu Jamil, itu istri Abu Lahab yang dikatakan pembawa kayu bakar, maknane penebar fitnah maring ponakane dewek. Paman Nabi lo guys, paman Nabi, bibi Nabi mati atine atos. Anak Nabi Kan'an bin Nuh alaihi salam matine atine atos. Tapi luar biasa, masyarakat Banjar adoh dari Kanjeng Nabi, tapi kebagian rahmate Gusti, kebagian hidayahe Gusti, didodok atine kula jenengan. Walaupun adoh dari Nabi, jauh dari Nabi, tapi atine duwe sangu la ilaha Muhammadur Rasul, ngucap asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Luar alhamdulillah. Wa kana aisyu kafafan salate dilangkoni perintahe Allah lantaran Kanjeng Rasul Isra wal Mi'raj ditindakaken oleh-oleh limang waktu. Sapa nglakoni lima wektu dilakoni wa kana aisyuhu kafafan, bakal dicukupi kabeh kebutuhan. Bu, nang alam dunya ora ana wong melarat. Kula matur, nang alam dunya tidak ada orang melarat, harta kuwi ora ana. Orang ana wong melarat, anane rong perkara, wong sing gede syukure karo wong sing ora ana syukure. Mungkin tok bahagia tanpa alasan. Contoh, ada dua tipe orang bisa bahagia tapi angen-angene dhuwur. Ya Allah, nyong bisa bahagia ngko nek nyong dadi bupati, ya Allah. Nek nyong dadi dewan, ya Allah. Nek nyong dadi presiden, nyong nek bahagia. Akhirnya ketika nyalon melakukan segala cara, barang dadi presiden, barang dadi bupati, apakah begitu saja tenang? Ndak, ada masalah baru. Ya Allah, nyong bisa bersyukur, ya Allah, nek modale bali kabeh, ya Allah. Gimana bang? Orang yang bahagia, orang yang cerdas adalah orang yang mampu bersyukur tanpa alasan. Tanpa alasan. Dibarengi mripat, alhamdulillah ya Allah. Subuh-subuh tangis, subuh-subuh. Orang nangane presiden, nangane bupati, ora. Wong desa niku hebat. Kenapa? Mampu bersyukur tanpa alasan. Tangi turu jenggirat, wudu, salat subuh. Tangi salat subuh, rampung subuhan gawe kopi. Ora ketang langke gulane. Kopi pahit. Kemudian kayong langka udut, ana udut nyelengsep nang kupluk. Lewian terus tahlilan membengi. 76 kretek kene. Iya. Mung modal kopi pahit, 76 kretek lewian tahlilan, kenanggo sebab bersyukur bah poh bah poh. Alhamdulillah ya Allah. Diangen-angen
mikinyong bisa melek mripate ya Allah, bisa jumeneng samparan ngadeg jejek salat ya Allah, matur nuwun ya Allah, ilat bisa ngrasakna pahit, bisa ngrasakna panas, bisa ngrasakna kopi, ilat ana rasane udut pahpo karo ngrungokna wayang kupinge sehat, kupinge karo pahpo karo ndeleng kukus blondo pahpo dinikmati luar biasa, kupinge sehat, lidahe sehat, makanan sehat, awake sehat, seger buger arep mangkat kerja, udut-udut ngopi bar salat subuh karo ngrungokna wayang nang radio, syukure luar biasa. Krungna kaki dalang gino jago kluruk rame kabiar sipoh lowo kalong sambyo luru pandelikan jerika wenangan semune ing bang wetan sulangi pun mertandani yen wis bangun enjing rembulan kumlewang sakileneng gunung-gunung ing pratesan wiwit oba ing Kakang Resi Pujangga Dewa, Kakang aku adimu putut guntur geni saking guwa selo mangeleng, Kakang aku ngelih ning moh mangan woing dami, aku ngelak ning moh ngokep banyu kali moh, Kakang wetengku ngelih kepengin ngeledak balunge menungso, awakku kencot ngelih kepengin mangan daginge menungso. Aku ngelak ora kepengin banyu putih. Apa ya? Aku ngelak mau ngombe sebrit mau, Kakang. Aku mau kepengin ngokop getihe menungso yuwe. Mau kepengin ngokop getihe menungso, Kakang. Oh, ung ing ing. Krungu kupinge sehat, lidahe ana rasane, bisa jumeneng suku, jumeneng samparan jenggang-jengging lakoni ibadah salat, syukure luar biasa. Mulane yang namanya sugih bukan tentang berapa harta kita. Kanjeng Nabi dawuh laisal ghina an kasratil arad walakinal ghina ghina nafs. Yang namanya sugih ing dalam ati sing gedhe syukure karo Gusti Allah. Nuruti nepsu ora nana rampunge. Apakah manusia berpikir diparingi dua gunung emas kemudian alhamdulillah cukup ya Allah? Boten. Dua pit kepengin motor, dua motor kepengin urung esiana sore adine mobil bentor roda telu becak motor wisana bentor kepengin mobil roda papat, mobil kurang bentor tuku ambulan. Ambulan kurang, tuku tronton, roda pat likur, tronton kurang, pesawat kurang, gak ada tuku sepur, tuku rongsok, tuku sepur, tuku kape ya Allah. Mulane cara kaki dalang adalah menungso lirkat dia upamane gunung tanpa tutugan, seperti gunung yang tidak ada ujungnya, merapi ana puncake, merbabu ana pucuke, tapi manusia kaya gunung orang ana pucuke kurang baik. Mulane ana tetembungan nepsu kedlurung raga singkat tempuh gini apa nggih? Kenapa terlalu tinggi angen-angen tapi orang ngukur awak, kegeden empiak kurang cagak gini apa nggih? Mergane orang ana syukure karo Gusti Allah. Kopi beda disebab syukur 76
ini salah paham. Nyong kowe ora njaluk kopi. Wontene anak kopi ya tek tampa. Wong lagi mbas kopi ndurane kepengen kopi ya. Ora. Bujeng ya kepengennya susu. Masyaallah. Kembali ke ning laptop pengaji ya. Kesuk-kesuk lidah ya narasane kres padha pedes kres legi kres kecuti syukuri ora mati rasa. Terkadang ki lebih kita bisa bersyukur urusane karo duit dan duit. Mambu alhamdulillah nek nambah rezeki duit. Mambu alhamdulillah nek nambah BLT. Ngerti artine BLT? Bantuan langsung telas. Lah. Tapi nikmate awak ora tau disyukuri. Nikmate mripat babar plus kaya disepelek-sepelekna. Mripat ora tuku, kuping ora tuku, samparan ora tuku, garing nganggo dirawat dengan baik, bahkan dadi lantaran tekane ganjaran. Allahumma. Amin. Coba. Mulane wa kana aisyuhu kafafan. Siapa nglakoni oleh-oleh Kanjeng Nabi salat 5 waktu? Dicukupi kebutuhane sarate waqona abihi atine nrimo asyukru ala nikmat seneng syukur nikmate Gusti Allah sareng alhamdulillahi rabbil. Tapi sawalike ala man taraka faraidallah eling eling sapa sing wani ninggal keverduan perintahe pangeran faqad kharaja min rahmatih berarti wong kie wis metu keluar dari rahmate Gusti Allah. Salat nang omah wegah, nganggur diundur-undur, petani dolali, pedagang arang kadang, sopir kocar kacir, tukang batu lali wayah lali waktu, apa maning dina setu bayaran malam minggu solate ora. Jenengan sing ngendika lho ya. Ketika kula jenengan nyepelek na perintahe pangeran, lah dalah. Apa yang terjadi ketika kita nyepelek na Allah? Faqad kharaja min rahmatihi berarti wong ki metu sekang rahmati Allah, metu saka kasih sayange Gusti Allah. Jangan salahkan Allah ketika menungsa wis lirwo kewajibane salate ditinggalaken rubuh agamane, wong nyatane as-shalatu imaduddin, salat adalah cagake agama, jejek salate jejek agamane, rubuh salate remuk agamane. Apa yang terjadi remuk agamane? Menungsa bumi sangsaya keder, menungsane pada tumindak jember, sing nom-noman pada seneng ngombene khamer, sing tua kadangkala esih dan pasang nomer. Iya nek lagi bener nasibe seger tayang tuku montor tiger, lah nek lagi aber nasibe banger, nomer wis ora bener, sing utangi nguber-uber modar denger denger. Aja kaget Allah kita tinggalkan, kita jauh dari Allah, apa yang terjadi? Salat dilirwake lah bumi sangsaya hurg, menungsane pada umek, sing dhuwuran mangan wareg, sing ngisoran klebek klebek, sing tua ambekane sesek napase ambek, mikir anake pada koplo nganti kledek kledek, anak watune pecicilane ora mandeg mandeg, dikandani pada ndablek, wong senenge jebule dimek mek luber dimek mek, weteng rasane mbunek mbunek, segam lebu rasane enek, jero weteng ana jabang bayi saulek ulek, mbu sapa sing ngodak kutak. Mergane pada lirwa perintahe Gusti Allah. Nggih napa nggih?
Mulane barokah kita nglakoni limang waktu sholat kita mislo khamsi sholawati karena herin jarin ala babi ahadikum katsirul ummah. Limang waktu gambarane kayak sungai yang jernih bening sejuk adem banyune milik nang masyarakat desa Banjarsari. Ndiana banyu kali milih ngarep umah kulon jeneng metukang umah koweru banyu kali bening ora lumrah jegur jegur setina sewengi atus ping lima resik napa mboten bersih napa mboten kayate ning nglakoni salat limang wektu nglakoni salat zuhur ben urip makmur nganti tekan jroning kubur umpamane ana dosa subuh tekan zuhur dosane dipangapura. Nglakoni salat asar ben urip ora kesasar. Umpamane ana dosa duhur tekan asar dosane dipangapura. Nglakoni sembahyang maghrib mumpung isih pada urip ngibadah sing pada tertib. Hari ini kula umure 22 taun ngesuk April 23 taun. Lha nggih kula niki kelahiran 27 April 2000 Mbah. Mulane kula matur kula niki ora pinter-pinteran. Kula niki lahir 27 April tahun 2000. Itu pun kula bayi prematur 6 bulan 28 dina. Cilik. Oke. Ora masalah. Badan boleh kecil. Iya. Sing penting suarane bos. Iya jagat diwanoro. Wong niki pemberiane saking Gusti. Alhamdulillah. Lah masyaallah kula matur. Kenang apa? Kula kadang ala sok matur. Kula Mbah Yai nek lagi mumet matur. Yai kula mumet, kula pusing, bingung. Puyang peteng. Kula nyuwun amalan, nyuwun diwaca. Saya ketika minta amalan rata-rata diparing karena pertolongan ya, pertolongan Allah. Kula diparingi biasane 7, 7, 7, 7. Nyah diwaca ping 7. Nyah diwaca ping 700. Nyah diwaca ping 7000 gedene 70000 ki diwaca. 7, 7. Lho kok kula salah cuy bingung, Mbah Yai, kenapa ketika saya minta amalan kok rata-rata 7? Kowe kan lagi mumet ya nak, nggih, saben mumet njaluk amalan, nggih. Mulane nek kowe lagi nggayu angka 7, 7 napa? Pitulungane Gusti Allah. Hiji, loro, nggo pengeling-eling kowe nak, walaupun kowe murem besuk tekan suwidak telu koyo Yusmane Kanjeng Nabi. Siki ya kowe 22 taun tapi umur siki 22 taun lah, kita umure 50 lah, umur kita cuma 7 hari. Ibu, pinten Yusmane? Aduh. 72. Yakin? Es itu cius miapa? 72. Berarti bonusnya akeh ya. 9 tahun ya. Kalau cara Kanjeng Nabi kan 63 tahun. Lan iki Mbah Putri jare 7. Temenan apa ge? Insyaallah 72 tahun. Berarti bonusnya 9 tahun. Alhamdulillah. Kula 22 tahun, 23 ngenjang. Berarti kalau umur saya ditarik lurus karo usia Nabi berarti kula kurang lebih 40 tahun maning, Mbah. Kurang lebih nek secara globalan 40 tahun lah lagi. Lah siki ibu mbak ini sing isin nom ketone. Pinten umur jenengan? 50. Mbak eh pinten? 60. 59. Kurang 4 tahun maning sampean. Malaikat ora goro tenang saja. Malaikat ora goro la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun qad ansaha li abi wa rabbat bi husniha ummi الأستاذ والمعلم أمي وأرشدني
Mus. Balil sidana wa ghafir lana ya wasi'al ghafir. Allahumma sholli ala Muhammad. Malaikat ku ora tau goroh. Titipan sine mati-mati, ora maju, ora mundur sedetik sekalipun. Kenapa nggih? Nyawang kula jenengan masyarakat Ambal wis genah banget. Ki ulin kurang pira umure? Keton. 12 tahun. Pak Lura, Pak Tri, umure kurang pira, wis ana tulisan masing-masing. Bayai sururi wong esi momong masyarakat Banjarsari ya paling boten ya kurang lebih kira-kira ya si 38 tahun maning. Pak Lura wong esi momong masyarakat desa ya pengaris si 39 tahun maning. Ulin wong urung bojo ya si mandan dawa. Ibu-ibu ya paling ora ya 5 menit maning. Ora kenang go ribut. Tiang Mesir dawuh al-maut kamislin narojil. Yang namanya mati ibarat seperti kelapa. Kok iso ya? Sing tiba kang dhuwur ora kutu sing kelapa tua-tua, sing beluluk urung beluluk manggar ambrol pirang-pirang. Gede setitik apa jenenge? Lah, beluluk tiba akeh. Beluk apa? Cara kene beluk. Ya maaf mung cilacap nyong. Gede buluk buluk. Buluk. Gede nek maning apa? Cengkir tiba ana apa ora? Akeh. Manten gede degan tiba ana apa ora? Akeh. Sing tua ana sing ora tiba-tiba kan. Nang apa kejepit blukang. Mulan kesangsang ya. Mulane perkara mati ora kenanggo gelowean, ora kenanggo guyonan, ora kenanggo perdebatan, kabeh duwe jatah dewek-dewek. Sing penting padha ngulet sangu ben mati sing husnul khatimah. Allahumma amin. Nggih napa nggih? Lah, kula matur, kuwi ternyata umure menungsa cukup 7 dina. Umurku 7 dina tok ternyata umure Mbah Sururi 7 dina tok. Maksudnya pripun masulin kula matur Kyai, maksudnya napa? Siji nggo pengeling-eling 7 pitulungane Allah. Kowe njaluk amalan mbok njaluk pitulungane Allah? Nggih Kyai. Nomor loro, kowe men ora sombong. Napa Kyai? 7 menungsa umure ternyata dawane kaya ngapa? Mung 7 dina tok. Nek ora mati Senin, Selasa, ora Selasa Rebo, ora Rebo Kemis, ora Kemis Jumat, ora Jumat Sabtu, ora Sabtu, ora Minggu Senin maning. Nggih napa nggih? Arep sombong kepriwe? Arep sombong bagaimana kita? Arep takabur kepriwe? Arep sombong kepriwe? Umure menungsa mung cukup 7 dina, mung cukup diantara 24 jam. Nggih napa nggih? Mulane niki nggo kula jenengan men tambah ngerti, tambah mudeng, tambah paham. Amin. Allahumma amin. Ya. Ketika kula nglirwakna kelawan pangeran siji, simbole adalah asyukru ala nikmat, lantaran salat mumpung isi pada urip ngibadah sing pada tertib. Lakoni sembahyang maghrib antara dosa umpamane ana dosa asar tekan maghrib dosane dipangapura. Lakoni sholat isya ben urip kepenak kula panjenengan sedaya, umpamane ana dosa antarane maghrib sampai isya dosane dipangapura. Muter terus ngantek subuh-subuh tur muter aja pedot. Warka udauron, warka uruku ono siro dauron, muter aja pedot aja bolong-bolong, simbole Raden Werkudara. Werkudara ora teyeng jagong,
perkudara gede dhuwur. Kenapa risan jagung maknane simbole wa aqimi sholata li dzikri, dirikanlah dan dirikanlah salat untuk mengingat aku Gusti Allah. Syariate salat jumeneng kaya Raden Werkudara, maka Werkudara nom-nomane adalah Raden Bratasena. Kenapa ora Bratawali kok Bratasena? Karena Bratasena memberi makna baror tasaunan, baror bagus ta apane saunan atine. Wong nek salate apik kudu ana bekas di masyarakat apa? Lesane, temata, ati terutama. Nek barang secuwilike rusak kabeh rusak. Nek barang cilik ati apik kabeh melu apik, apik lesane, tata kramane, perilakune persis bagus hebat masyarakat Banjarsari. Allahumma amin. Kenapa nggih? Mulane lantaran muter raja pedot wujude Werkudara karo Bratasena. Jimate Werkudara ana loro sing terkenal, siji manggon nang kuku. Kukune Werkudara namanya kuku Pancanaka, kuku kuat pancaliman. Naka barang landep sing nggo napa kuku ki manggone nang kuku noko landep. Kuku Pancanaka, kuku kuat pancaliman noko landep. Nggo ngapa? Bar lima waktu dilakoni donga kuwi dongane landep dijabah karo Gusti. Bapak donga bar salat Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina. Ibu donga Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, walhamdulillahi rabbil. Luar biasa. Satu, asyukru ala nikmat lantaran sholat. Dua, ayakuna auladuhu abroron, kon pada mencetak Banjarsari anak-anak sing abror, anak-anak sing bagus. Sing bagus sing kepriwe? Sing soleh kelawan soleha. Ya bener ya pinter, ya pinter ya bener. Bener tok ora pinter gampang dilomboni. Pinter tok ora bener gampang lomboni. Nggih napa nggih? Ya bener, ya pinter. Pinter tok ora bener nglomboni. Bener tok ora pinter dilomboni. Manut banget kaya wujude kebo. Manut digiring manut, ngene manut, ngene manut. Mulane nek cara ilmu wayang kulit nang kayun ana wujude macan karo kebo. Macan manggone nang kiri. Maknane apa? Macan itu raja hutan, wong sing duwe pangkat, tapi bersalah. Salah wong duwe pangkat ya bisa sewenang-wenang. Kebo nang tengen walaupun bener wong kebo, risa ngapa-ngapa. Tidak baik. Tapi biarlah. Sing penting kulon jenengan membedakna antara bener karo salah, maka ngisore nagaloro ada yang namanya wiworo nowo wa lawang sanga. Wiworo lawang nowo songo. Wujude alam kubur, nang niku gedong niku alam kubur. Anam dua malaikat takoni man robuka. Kulon niki kadangkala sok prihatin. Prihatinnya apa? Bocah zaman siki kowe kan kadangkala ditakoni, "Dek, aku tanya, kamu nanya. Kowe nyongke Pak Kyai, kula niki kuwatir. Besok wong bocah kowe mati, wong kebiasaan kamu nanya. Besok nang alam kubur takoni malaikat mungkar nakir, "Man robuka, kamu nanya." Kuwi cecek malaikat sisan kowe butuh kaya kowe. Mulane kebiasaan sing apik Habib, toko ini bocok, kamu nanya. Nggih, kamu bertanya. Anak soleh soliha, bener kelawan pinter, pinter kelawan bener. Kulo tanglet kali Mbah Yai, ngapa nak? Bagaimana kita mencetak anak soleh soliha? Jawabannya adalah pilihlah dari babon ibune. Nek ibune apik, anake mesti apik. Tapi nek ibune kurang apik, hati-hati anake juga kurang apik. Kula guyon lho, Mbah. Mboten napa-napa. Nggih, matur nuwun. Nggih. Sehat-sehat nggih, Mbah nggih. Rezekine kathah barokah. Selamat amin. Difoto dhisik nggih, difoto. Iya. Niki. Oh, niki.
Oke, Mang Ge. Nggih, matur nuwun, nggih. Makasih, Zez. Nggih. Sangone, jar kok disangone, Mbak. Mosok disangone. Ora gelem, nggih. Ke bukti sejarah, nggih. Emange kamu. Eh, ahli swarga, nggih. Allahumma. Ya tangane munggah swarga. Tangane trok. Tangane lumayan mlebu swarga, Allahumma. Matur nuwun nggih, Mang. Sukses barokah, amin. Amin, amin. Duwe anak perawan apa ora? Lah. Oh, bujang siji. Ya wis ora papa. Alhamdulillah. Niki kudu apa niki? Mencetak anak soleh-soleh asale kang babonane. Cara ayam kuwi babon. Babon sing ngremi ndog. Nek ana babon gelem ngangremi ndrog gedene selikur dina babone gelem priatin ndroge netes apik netes dewek-dewek. Mulane aja salah ana seorang pemuda taken karo kiai-kiai kula kepengin ana saya anak yang saleh-salihah. Ana saya jadi anak yang saleh, ana saya laki-laki. Oh, umur anakmu pira? 7 bulan. Kamu telat. Lho kok telat pripun, Yai? Mencetak anak saleh-salihah asale kang ibune. Kula matur, Kyai, kula pengin duwe bojo. Terserah nak, golek bojo anake kiai yang ngena, ora anake kiai ora apa-apa, sing penting siji manut. Ora nganggo karepe dhewek. Loro, aja golek wong wadon dari golongan as-salfa. As-salfa itu siapa, Kyai? As-salfa adalah golongan wong wadon yang tidak punya rasa malu sehingga mudah bergaul dengan laki-laki yang bukan mahramnya. Nek nang desa ora pat ya Mbah, teng desa mboten patoso sing kaya niku mboten teng luar-luar kota. Teng kota-kota besar. Alesane jere garap tugas bareng. Alesane jere kuliah. Alesane jere nyili laptop dan sebagainya. Saya pernah bertanya, "Dek, kenapa kok tek sawang-sawang ya batir SMA? Kenapa kok tek sawang kaya kayong tek sawang-sawang kayong bisa perek pengangker bocah lanang?" Bisa sing kanca tapi bisa pro pengen kandal gini lengan ngene bareng bonceng na bonceng na bonceng na gue dadi kembulane itu sesama wanita tapi karo wong lanang wong lah lanang wong lanang lanang tak takoni nang apa mas nyongki lebih nyaman karo bocah lanang daripada karo bocah wadon pada wadon nang apa sih nyong nek kembul karo bocah wadon kita tuh ora nyaman nang apa sih lah apa nyong sing bayar nah. Lah terus nek kowe kembul karo bocah lanang kepriwe nyong dibayar nak nyong apa-apa dibayar nak tumpas apa-apa jeluk apa-apa iya jeluk apa-apa iya jeluk apa-apa iya kanengane dadi langgas sing ngrasani bete nek nyong bocah pada bocah watun nyong nang kono disanjung-sanjung ih bocah kayu temen bisa kayu temen iki gue begitu nyong lungan nyong dirasani alah paling anu sekin karena utang misale bedake paling utang misale nyong dadi ora nyaman dadi nyong kembul karo bocah lanang-lanang pe sing nyong nyaman oke iku ya iya hati-hati. Kucing tetaplah kucing. No free lunch. Tidak ada makan siang yang gratis. Ibu goreng gesek, ibu goreng bandeng, ibu goreng ayam. Mambu amis, kucinge nang jaba dapur metonggo. Ngenteni mateng. Persis. Kepresisan. Ngarane kene persis kucing. Ya kurang ajar banget. Masa anak kucing-kucing sarungan lah cokon ngapa-ngapane pada lu. Kucing blangkonan. Nah, nek kucing garung tak mbuh kowe. Lah, kowe pripun? Lah kowe mau ibu goreng bandeng, kucinge metonggo. Kucingnya matang kok ngenteni kapan matang begitu matang ibu nindelan nang dur meja makan geletak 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 tutup karo tutup saji BSI ditumbangin karo mutu karo ciri iya apa iya ben ora dibuka ke nang kucing kucing ngerti ke ditutupi karo mutu karo ciri karo singgawene kang watu kaya ciri enggak
BS si perusahaan golek timbuka ketutup saji lagi anak banteng dikeletak nanang ngarep kucing, kucingnya ora gelemangan berarti kucing goblok. Kucing apa? Kucing goblok. Mulane nduk, ra mungkin ada seperti itu. Apa yang terjadi ketika menyempelekan hal itu? Jenengan buka ke YouTube, jenengan buka TikTok. Siswi SMA diperkosa 13 teman kelasnya. Gara-gara apa? Tidak menjaga jarak dengan teman laki-lakinya. Asalfa, wong wadon yang tidak punya rasa malu sehingga sangat-sangat mudah bergaul dengan teman laki-laki yang bukan mahramnya. Sing salah kaprah antara mahram karo muhrim. Mahram itu apa? Muhrim itu apa? Mahram adalah orang yang haram dinikah. Tapi nek muhrim adalah orang yang melakukan ihram ibadah haji dan umroh, itu muhrim. Nek mahram orang yang haram dinikah. Mahramnya ulin siapa? Faktor keturunan. Ibu saya, adik kakak perempuan saya, kemudian ponakan-ponakan saya, sopone budhe bulik saya, jalur keluarga nasab darah keturunan. Nomor dua, faktor sepersusuan nunggal suson. Siapa saja yang nunggal suson dengan saya, yang nyusuk pada ibu saya, semuanya adalah mahram saya. Nomor tiga, faktor perkawinan. Siapa itu? Mertua. Mertua hanyalah istilah, hakikate wong tuane dewek. Mulane nganti ana sing takon masulin, ya, apa hukumnya menantu menikah dengan mertua? Apa hukumnya? Boleh apa ndak? Boleh apa boleh? Tidak boleh, karena mertua hakikate wong tua. Mantu tidak boleh menikah dengan mertua. Berarti mertua hukumnya adalah mahram secara mutlak. Berarti anak sing ora mutlak ya mas? Anak siapa? Ipar. Itu hukumnya mahram sementara. Contoh ben mudeng. Kiye calon mertua. Digambaraken nduk, calon mertua. Calon mertua duwe anak wadon loro, kembang sepasang. Mbarep gede dhuwur putih, raine glowing ora ketang sikile polang. Adine cilik ireng tapi manis. Yo. Ireng manis kaya kecap. Ke ibu mertua. Gek sing barep ayu gede dhuwur putih. Sing gek cilik tapi manis ireng. Gek putih ki ireng tapi manis. Ana wong lanang nembung maring ibu, calon ibu mertua. Ki critane bocah maos. Lha apa maos nyongkrok. Bocah Karang Rena wis lah, bocah Cilacap kono kulon. Nembung karo ibune, "Bu, iya mas, kulo bujang. Lihat terus, lah kulo nggak kepengin bun-bunin jangan cecawa sonten. Lihat terus nah, kulo pengin gie pripun gie. Nanti kulo ya, kulo kalah pripun. Ya wes nah, ike baik. Ibu mertua wes mudeng, calon ibu mertua. Nak, kenyong duit dagangan loro. Dagangan, sing barep umur selawe tahun, sing adine nembe lulus wingi SIG 24 tahun. Silakan dipilih. Padha-padha ayune. Nyong bingung. Milih endi, mana yang harus aku pilih? Pilih kabeh. Pilih kabeh ndak boleh. Itu hukumnya haram. Bojo loro-lorone ndak boleh. Kudu milih salah sijine. Saking bingunge milih karo kiye. Ndak boleh. Mengurung dari mertua ya boleh mengurung dari mertua. Mengandung jari ke randa, ya ora apa-apa. Tapi nek mertua ndak boleh. Tapi nek karena ke milih bingung begini dia, ibu mertua ke calon, cembe calon ibu mertua, bingung lah lorone mending pabrike. Ditawani produk malah milih pabrike. Nah,
ge tak tidoki. Ge misale Randa ya, Randa ditinggal mati. Kan pegatan ana loro, siji pegat urip, loro pegat mati. Ge misale pegat mati. Misale kiye arep ngelamar kiye ora apa-apa wong urung dadi mantune, urung dadi mertu, wane ora apa-apa milih Randane. Randa ora apa-apa. Tapi nek pegate pegat mati kudu ngerti, nek kepengin selamat waras sehat kiye kudu ngenteni sewu dina mantan suamine. Kesuwen diseranani kiye kon gawe tumpeng pegat. Nek ora diseranen kaya niku biasane iki dadi bojo kiye kiye ora suwe terus nusul. Orang ngantel dibuktek nang ngono, rata-rata seperti itu. Mumpung lagi buka bab kiat, kulo matur jenengan takon kerus apa-apa kadang lekos kudu ngerti ini ora apa-apa, kita kan calon kita, wong ini pada-pada wong liya ajnabiyah boleh dinikah, bukan mahrum boleh dinikah, mahrum gak boleh dinikah, ini kan belum jadi apa-apa, jadi ini boleh misalnya ngalah Randa ini ngono, terus ini bukan apa-apa ajnabiyah orang lain ke Randa urung sewu dina suamine, maka kudu ngenteni sewu dinane nek gelem. Nek wis kadung rembugan utuk dina ora apa-apa, tapi tulung diseranani gawe tumpeng pegat. Dereng ngertos? Yeah. Tumpeng pegat kuwe tumpeng loro. Ketika didongani siji digugurna. Ingkungi ingkung loro ungkur-ungkuran. Ayam. Temenan ki. Ayam meloro ungkur-ungkuran. Sing penting nang kono siji ana kedele ireng. Loro ana wujude jangan lombok dibedel ditokna isine. Gawe engko dongane pengerti sowan maring Karang Rena. Ora kena ditidok-tidokna nang dhuwur panggung. Jenengan kudu maring Karang Rena nek pengen ngertos maring Karang Rena karo gawe gula kopi. Wes penting tindak mereka soalnya sesuai dengan kebutuhan. Kan ora kepepe butuh sesuai dengan kebutuhan. Sing penting niku terus kiye mangkat maring kuburan mantan suami karena ge sing lanang manggering kuburan suami bekase niki ziarah dongak. Nah karo ditembung ana selalu putih aja gawe goda aja gawe ridu rumah tangga ku karo calon calonku karo mantan istrimu cara gamane kaya niku. Dadi intine kabeh-kabeh njaluk selamat tapi nganggo lantaran sunahkan karo Gusti Allah. Tumpeng maknane metung ibadah sing mempeng kemudian kon padha ngapa wujude kon sedekoan da'ul bala wal amrod penolak bala penyakit bakale lunga 22 tahun kandha tumpeng pegat ora masuk akal tapi mulane ya mbok 22 tahun kanda tumpeng pegat jenengan lagi usaha pengen mencorong cahaya nih gawe tumpeng urubing damar ngesuk maring gara arena. Niku jadi kabe-kabe anak carane lantaran sedekah. Amin Allahumma wis akhirnya ke bingung dek milih saking bunge malah milih calon ibu mertua. Ya ora apa-apa kan urung-urung dadi mertuane. Oke, masih hukumnya ajnabiyah orang lain. Akhirnya aja nyong lawi nyong tua dek, nyong tua. Ibu mertua mau calone. Akhirnya ke bocah kon maju. Milih. Bingung siapa ya. Nangis robit kelapa karo jagong meratapi nasib nyong milih siapa ya. Aku bingung milih antik bocah loro kabeh dipeni siji kakang siji kabeh bagus ayu manis gawe bingung atiku cah loro padha ayune yen sinawang kapenang semake mestine ana bedane yen kon milih aku milih adine
dari milih adine. Aku bingung milih ndi bocah loro kabeh dipeni siji kangkang siji ade kabeh ayu-ayu gawe bingung atiku cah loro padha ayune yen sinawang kabeh nang semake mestine ana bedane yen kon milih-milih sitane milih bekayune. Wes sidane karo bojo karo bekayune ini sah jadi ibu mertua niki hukume mahram tumrape kiye mantu da boleh nikah selamanya mutlak tapi nek karo adi ipar ada harapan suatu saat. Saat apa? Kalau masih ada dengan ini hukumnya mahram. Soalnya ada hubungan dengan bekayune suami istri. Misal niki cerita, misale bebojoan bekayune mati. Tek. Contoh niki contoh. Berarti kan sudah tidak ada hubungan apa-apa dengan ini. Maka ibu mertua dawuh, "Nak, aku mau kelangan kowe." "Pripun, Bu?" "Tetep dadi anakku yo, Nak, kae adine diarah." Boleh karena sudah tidak ada hubungan suami istri dengan yang bekayune maka ini boleh dinikah niki jenenge turun ranjang. Adi ipar kakak ipar hukume mahram tapi sementara. Tapi nek mertua mutlak sampai kapanpun tidak boleh dinikah. Mulane dadi ipar ora kena sembarangan. Hari ini wong padha nyepelekna ngumbar aurate di depan kakak ipar contoh kie kie kamar tidur kie kamar mandi lah kie ruang tamu ya kene lawang kene kamar tidur kamar mandi kene sing tengah-tengah ki napa ruang tamu kakang ipar lagi medang lagi ngopi adi ipar lagi adus jebur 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 wis lah bisa nih arep dandan kan nglewati ngarep kakak ipar wong lagi medang metu kang kamar mandi nganggo anduk cilik banget menehe iya semeneh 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 ngisore semeneh dadi kene ngisor keton dhuwure kene nggih ya keton lato-lato nih Zah ya keton apa lato-lato nek unduk-unduk-unduk kaya gue lah. Hati-hati kejahatan tidak hanya terjadi karena niat pelaku tapi juga karena ada kesempatan. Waspadalah waspadalah itu bedanya mahram dan muhrim termasuk bapak tidak boleh melakukan zihar. Apa itu zihar? Zihar adalah menyerupakan bentuk tubuh istri dengan mahram-mahram jenengan wong lanang. Contoh ke bojone nyong. Contoh. Contoh. Dek, nggih Mas, cekel tangan. Iki misale tangane bojone nyong, nggih misale. Contoh. Tak cekel tangane dek apa mas dening tanganmu kaya tangane ibu ndak boleh dening awakmu kaya awake ibu ya suwe-suwe ya ndak boleh seperti itu ini namanya zihar wong lanang tidak boleh menyerupakan bentuk tubuh istri dengan wanita yang haram dinikah dalam tanda kurung mahramnya itu dadi sebab syahwate suami maring bojo berkurang kang mongkol nek syahwat maring bojo kok berkurang mengko anak sing lahir ora pati ya cerdas kepengin anake cerdas ketika nggarap bojo pak kudu sing syahwate meteng teng nggarap bojo kok seminggu sepisan arep aja syukur-syukur sedina ping papat eh nyombe iya kok sedina ping papat ya nyombe jere
sing penting aja nglakoni zihar hukumane abot. Wong lanang nglakoni zihar madak-madakna awake bojo karo awake mahram, wanita yang haram dinikah, hukumane suami tidak boleh menggauli istrinya nek urung berpuasa 2 bulan berturut-turut. Zihar abot napa? Abot. Cari mulane yang pertama tergantung babon. Babon sing gelem tirakat, sing gelem priyatin, sing gelem riyadhah, babon. Duwe ndruk-ndruk keting remi anget selikur dina, nduke netes dewek-dewek dadi kutuk pitik bagus. Tapi nek babon plendak-plendik, babone pecicilan, ndroge akhire terbengkelai, dadine dicorna nang babon, ndroge ngletak akhire dadi ndruk wurung, bahasa Inggrise ndruk goblok. Kenapa? Ibune apik, anake tentu apik. Tapi nek ibune plendak-plendik, anake ya plendak-plendik. Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum. Kita punya besok, kita punya anak modele kayak ngapa? Kita besok punya anak modele kayak ngapa? Tergantung perilaku kita hari ini maring wong tua. Nek hari ini kita apik karo wong tua, besok ngerasak nanti apik karo bocah. Nek hari ini kita mulyakna wong tua, besok kita ngrasakna dimulyakna karo bocah. Tapi ning hari ini kita maring wong tua sikape kaya asu, besok kita duwe anak ya dadine sikape kaya asu. Kaya apa? Sikape tergantung sikap kita hari ini. Mulane fasih, mulane kula jenengan model anak kaya ngapa hari ini sudah kita tentukan. Anak manut rezeki, anak mulyakna wong tua rezeki, anak bekti karo wong tua rezeki. Ibu pengin duwe anak soleh solihah, yang pertama doakan di antara dua waktu salat maghrib dan isya, Rabbi habli minas salihin, dikirimi Fatihah. Sampun dikirimi Fatihah? Rutin apa dereng? Insya Allah Fatihah. Bapak donga. Setelah itu nomor dua, hindari ngomong kasar karo bocah. Hindari ngomong elek maring bocah. Kowe njodute mama ya arep dadi apa, bisa dadi maling ya. Di sini maling, maling dan maling. Ibu kadangkala juga memfitnah anak, bisa jadi maling dan maling. Bisa jadi bocah bukan dadi maling tapi mentale dadi mental maling. Kenapa? Dari doa perkataan ibu sendiri. Nomor tiga, dadi wong tua aja banding-banding na bocah. Pada-pada anake dewek apa mending karo anake tanggane. Setiap anak punya bakat masing-masing. Setiap bocah punya bakat keterampilan dewek-dewek. Bocah sampai cilik cekelane bedil-bedilan, besok gede dadi tentara. Sampai cilik dolanane wayang, dadi dalang. Mas Ulin, anak nyong belajar wayang? Mangkat gawa maring karang rena, kita belajar bareng gamelan wayang. Walaupun saya bukan anak dalang mbah, saya bukan anak dalang, tapi saya cinta seneng karo wayang. Kalau saya anak dalang, turunan dalang, masuk akal. Ulin anak dalang mboten. Kula mung modal seneng mahabbah karo wayang. Modal adalah cinta kalian jeng Sunan Kalijogo. Wayangannya ora apik ora masalah, wayangannya ora bagus ora masalah. Nyong-nyong dewek nuruti kesenangan. Ya, ora apik ora apa-apa, ora bagus ora apa-apa, wong nyong udah anak dalang. Kecuali saya anak dalang baru ada tuntutan. Masa babake suara napa apik, masa anake kurang apik, ada tuntutan berat. Tapi saya tidak ada turunan dalang, mung seneng modal mahabbah, modal cinta. Anak seneng wayang, mas anak saya belajar wayang, ayo belajar bareng. Nyong mau dadi guru, belajar bareng, ayo belajar bareng sarang, ayo syaratnya siji ngaji disit. Maka saya punya tepeki lare-lare kon pada ngaji. Dalang biasanya suarane apik, lawi apik maning go solawatan maca Quran yang go suluk. Qul mawalladhi yasimukum minallahi in arada bikum su'an
أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Suara Quran bayati ros tapi nggo suluk masuk. Oke. Suroma wahyat yang sazendra kuroropo mengesas katiangin pangsempal selokam prapal sato lumayu mengongsi kaget kang kudo kang jogon jogo bumi. Iyo jagat Dewa Manoro, iyo jagat Pramudito, ilah dalah. Misal dah itu ini dalang temenan, kena dalang dalang temenan. Ngopirin lah bisa ini ya. Bismillah. Angger jenengan duwe daya jote tangan kanan karena mungkin ya memang lumre tangan, berarti orang itu tidak menaruh curiga dengan jenengan. Tapi nek jenengan duwe daya kon jote tangan kiri banyune, berarti menaruh curiga karo jenengan. Soalnya yang namanya banyu didongan disantet kaya ngapa kok nganggo jote dengan tangan kiri tambar kabeh. Wis mudeng. Bocah ciling mulang santet ya Pak. Ini bukan mulang kenggo waspada. Yang namanya banyu disantet didongane warna-warna, ketika diambil dengan tangan kiri kuis tambar kabeh. Dadi ning kanan jenengan duwe tamu, kon jeneng ngerti anu tangan kanan ya sehat tapi jute tangan kiri, berarti naruh curiga karo jenengan, berarti jenengan ahli santet. Maksudnya kadang kalau tangan orang nyong nanti tangan kanan. Ranana barang elek tuma memaring becik. Ranana, ranana barang elek tuma memaring becik. Nek nyong salah pasah iya, tapi nek kulo bener ngapa wedi, wong nyatane bener orang larani sapa-sapa. Kulo sering belani bocah pripun mas kulo meriang gara-gara apa? Ternyata kulo etung mung satu perkara, jenengan bukti suntik diobati kaya ngapa, ternyata penyakit di urung tentu mari. Mari ini hanya satu perkara, mung perkara njaluk ngapura tok maring sapa sing tau dilarani. Perkara lesan, penyakit etungane ana lima, diantaranya adalah sabdo, tambane ana papat, diantaranya juga sabdo. Penyakit etungane ana lima, sebabe tambahnya juga anak papat hitungannya. Lah ini kendilalah kok gara-gara sabdo, mari ini juga gara-gara sabdo. Pol oleh bisa nih hilang penyakitnya gara-gara siji apa? Jaluk ngapura maring sapa sing tahu dilarani. Wong salah dibelani sing belani mlebu pawon sisan, bakar bleduk sisan. Tapi wong bener dibelani sampai kapanpun kecekel kebenaran. Gini abang gini. Tapi nek wong salah kok dibelani sing belani sisan mlebu pawon, bu kepriwe carane sisan mlebokna pawon. Kaya begawan para surama nggawa tabak. Salah tukel gulune, salah tukel gulune, mbuke sing belani wong gede kaya ngapa, sing belani anu pinter kaya ngapa, sing belani wong hebat kaya ngapa. Tapi nek salah ya salah. Mulane aja wedi karo wong sing tumindak salah. Gini apa nggih? Saya mau membela nek kowe bener, tapi nek kowe salah ora wani-wani bela. Belani dengan cara satu, ngiling nak wong salah ya patute njaluk pangapura. Mung kowe tok tambane ora ana liya, salah njaluk pangapura. Mumpung esuk wulan sadran, wulan sadran wulan sing paling-paling apik gosowan karo wong tua, baik yang masih hidup maupun pada ziarah kubur. Apik kesowan wulan sadran dran nggo sowan wong tua, nggo ziarah kubur, nggo tilik wong tua, tilik mertua bagi yang punya.
sing duwe ya tilik wong tua, tilik mertua, modele kaya ngapa mertua ya wong tuane dhewek, modele kaya ngapa wong tua ya kuwi anu adalah jimate kula jenengan dhewek. Wajib kita hormati, wajib kita muliakan. Allah tidak nuntut jazaul walidain tapi kon pada birrul walidain, bagusi wong tua sak kloron. Ulin dihujat ora apa-apa, ulin di elek-elek monggo, ulin di ini itu ora masalah. Di komen netizen silakan monggo ngarani nyengkulo kepriwe-priwe silakan, nganti nyenggol wong tuaku urung rampung urung marem nek urung nyangking dasmu. Prinsip kulo, kulo wonge meneng tapi nek dilarani nanti dulu. Kulo wonge meneng tapi nek kulo disalahi nanti dulu. Wani mlebu pawon silakan suluh ana suket ana apa ana wasi sekalipun kenang geni lebur kabeh, termasuk wong sugih kaya ngapa, wong pinter kaya ngapa, wesi kaya ngapa, lebu geni lebur kabeh. Syaratte asal kulo bener. Nek nyong salah mung siji tok jaluk pangapura, mung kuwe tok. Nang alam dunya pengen selamat ya gara kiye, pengen sengsara ya gara-gara kiye. Swarga itu bukan karena kita sholat bendina, tapi gara-gara ridane Gusti Allah. Lantaran sholat nguber ridane Gusti Allah, ngaji nguber ridane Gusti Allah, api karo tangga lagi nguber ridane Gusti Allah. Tangga ora penting, paling penting golet ridane Gusti. Api karo tangga perintah Allah, api karo tangga perintah Kanjeng Nabi. Lah kuwi lagi lantaran golet ridane Gusti Allah. Imam Ahmad dipanggil oleh tetangga bocah ning ora apa ya ora jereng ngormati ora. Imam Ahmad ngene. Imam Ahmad rawuh, Imam Ahmad rawuh. Ana apa? Ora apa-apa, ana bali, bali. Bocah cilik, bocah nom undang kiai kaya niku. Imam Ahmad ngene. Mangkat. Ada apa? Ora apa-apa, sing ana bali, bali. Nek suke maning kaya niku maning. Imam Ahmad ngene. Ana apa? Ngene. Mangkat. Ada apa? Ora ana apa-apa, ana bali maning. Hari ketiga hal yang sama. Imam Ahmad ngene. Ada apa? Ora ana apa-apa, wis ana bali. Tiga hari orang niteni, diundang mangkat, kon bali kon bali. Dina keempat sama. Imam Ahmad ngene. Ada apa? Merek kan merek. Ada apa? Orang niteni, nek nyong kan niteni. Kenapa jan undang-undang janji kaya wingi tak tempiling sisan kowe. Ki nek kula. Imam Ahmad mboten. Ada apa anak muda? Ora apa-apa, ana bali. Hari kelima tetap seperti itu, kemudian tanya. Ya Imam Ahmad, kok jenengan ora mangkel? Jenengan kok ora niteni? Jenengan kok ora kesuh? Jenengan kok ora marah-marah? Kenapa? Hei saudaraku, hei anakku, hei tetanggaku, kowe-kowe tetanggaku, mulyakna tangga, mulyakna wong liya, mulyakna tangga teparu ke perintahe Gusti Allah. Kowe nang nyong ora penting, sing penting adalah perintahe Allah. Dadi nyong kaya kiye ora mandang kowe, tapi nyong mamandang perintahe Gusti Allah, golet ridane Gusti Allah. Hal yang paling sakit adalah berharap kepada manusia. Hal sing paling lara adalah berharap kepada manusia. Contoh, wong ngajeni karepe balik diajeni, wong ngormati karepe balik dihormati. Tapi Imam Ahmad mencontohkan ora penting dihormati wong, ora penting dimulyakna wong, yang penting kita mulyakna wong tersebut. Ora gawe salah karo wong tersebut, wong golet ridane Gusti Allah. Ngaji lagi golet ridane Gusti Allah, sholat lagi golet ridane Gusti Allah, guyub rukun karo keluarga yang golet ridane Gusti Allah. Amin Allahumma birrul walidain, mulyakna wong tua. Wong tua modele kaya ngapa kaya ngapa lah, wajib kita hormati. Kulo keton wong nang media sosial keton, diece, diejek, dihinakan, dihujat, difitnah, silakan. Kulo arep ora bales, arep ora ngapa-ngapa, monggo. Tapi nek segandengan nek karo wong tua, nyangkut pot maring urusane wong tua, nanti dulu. Gawe apes wong saking gampange. Kulo matur, gawe apese wong saking gampange. Mulane aja sombong dadi wong, aja gampang larani wong. Wong bener tek belani, tapi wong salah siji tok dalane njaluk pangapura.
ini bukan gara-gara sombong kesombongan, tapi kon pada ngerti, kon pada mudeng, selamat orang yang menungsa tergantung kelawan lesane dan perilakune. Amin Allahumma. Dungo sinarengan muka-muka berkah wonten ing desa Banjar Sari. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat mugo-mugo diparingi selamat. Unggih seniki mlebu paing ya. Mulane kula mandan atos ngomongi. Nek mau pagi manis, kemis manis iki sejemua paing. Mulane ngapunten nek kula mandan atos tadi mongane mergane anu kegawa dina, kegawa paing. Painge, paing kuwi gawe panas. Sing adem manis, nek paing mandan panas. Pangapunten, intine adalah saling mengingatkan. Wong bener dibelani rampung, wong bener dibelani dadi. Tapi nek wong salah dibelani sing belani sisan mlebu pawon. Karena wonge salah, merkani tambane wong salah mung siji jaluk pangapura. Jaluk nguber pangapurane Gusti Allah. Mulane lantaran gawe kupat lepet ngaku lepat kaluputan di ngapura karo Gusti. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim malikumiddin iyaka na'udu wa iyaka nasta'in ihdina assiratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatana qurrata a'yuni waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al-madina wa rahmatan inda al-madina wa magfiratan ba'da al-madina. Allahumma hawin alina fi sakaratil madina najatan minan nar wal awangidal hisab. Allahumma katra kitri sukih sapi sugi pari. Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngelewat. Allahumma ubat-ubat muka-muka diparingi selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Lepat kula tiba ngapunten nggih pamungge. Ternubun wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.